Bayang orang hidup hubungan kondo bunga waktu meneng bayang kalah pada mundur cakilan panggilan yang seperti Angkoro dapat datang banyak panggilan Angkoro datang dapat datang banyak lalu sedang syukur
Putra Prabu Ngalon-alon badan orang sembarangan Ipun Joko-joro kaya kedulukan Rogo Suti kowe labdalah bobokan kita iki yo rumah tane Kang Seno niku rumah tane Kang Seno tak karo lenggere ya rumah tane tentunya rumah tane Kang Seno monyor-monyor mengganti butuh tengkang orang gampang kok yang gijel dupeng hati ya putra ya aku kang jeneng ini opo moro aku ini opo moro Gelang kuning papan dudukku bawa panas yuk netol-netol itu gelang apa dan pondok semua dia kan asik orang-orang kita Bambang Wetan orang terbaik itu manggone wonten ning lure wis ilmu panas pati wis udah mari patah yo orang ke pulau kubu pulau berapa
Oh, langsung rekomendasi bakal ya kan? Orang kaya kok orang kaya lah. Bisa koyo ka sepatir. Selapangan bakal pe Mbak. Iya, supaya ke orang tengah hati. Oh, sing ngopi padha nang jogo ku rumah. Wis ngomong bencak ya lu ngomong wis mending kalau ku lu ngomong kok. Oje, nyon sewu lagi nggih. Oke. Mangke nggih. Iya mau tak kowe waktu Pak Lurah kok nyambutmu. Aku ora biasanya mah kono. Iya. Nyanyinya. Nyambut koronya ora itu kok. Bagiannya nyambut kali nyanger gitu. Iya biasa kenal. Wis apa maneh? Oh, Pak Lurah nih boleh ya lu pintu apa dorong gitu. Mau Pak Lurah bodoh nyambut lagi. Ular-ular sama rakyat masyarakat. Saking monet dia bukti sebagai acara Dumateng para tamu sedaya ingkang sami hormati kawula kondur. Wonten ing papan peninggalipun piyambak. Ingkang rasuki dumateng para penonton menika kawula aturi sami kondur wonten papan peninggalipun panjenengan. Ingkang saking wetan kawula aturi kondur ngeten, ingkang saking kidul kawula aturi kondur kidul. Ingkang saking kilen kawula aturi kondur ngileh, ingkang saking ler kawula aturi kondur ngaleh. Amargi menika tesi wonten bapak ingkang salajengipun menika agem pisan ingkang angka 3. Pramila panjenengan para tamu kawula aturi kondur kanthi pikantuk teguh kukuh rahayu lam clear sekali sing sambe kala. Rahayu kami konduripun panjenengan para leluhur. Sambang dalam sambal kaldu. Kita mari papan during dulu ini anak sambal dalanan ya tapi kan anak sambal dalanan Serangan baru. Yuk. Motornya ngomong berarti ya. Nuwun sewu nggih. Sing dereng mendem ditahan nggih. Dadi mboten balen ingkang telahir mangke nggih. Mangke babat telahir panjenengan muga kunjur lega nggih. Seniki sing
kadung mendem ya dicabari nambah dari cemara pada mendem ya. Nah si guru kadung mendem ditahan, kebelet aja ditahan ya. Punya banyak kebelet tahan. Iya. Yuk.